Ayo Chloe, aku wae ya iso nek ming dipaiti wedak 5 cm. Ha ta. Menurutmu wajar ora nek kaya ngono kuwi? Nek ya ora wajar to. Alah, tak kandhani. Bu Tejo. Heeh, ayo kene Bu. Lega-lega. Wis tak. Bebek pesenanmu. Ayo wingi jarene pesen dinggo Pak Udi ya ta. Oh, iki besan bebek ungkep santuwi. Wah, tanpa MSG ya, Bu. Hai. Pokoke nek jaman saiki ki ya, Bu. Saiki ki pancen kudu kreatif karo solatif. Solutif, dudu solatif, Bu. Padha wae to. Saiki ki arep solatif, arep konsumtif, produktif, apa arep kontraseptif? Ya ora apa-apa to, bebas-bebas wae to. Wong ngomong nganggo lambe-lambeku dhewe, ya ra. Wah, dikandani kok malah ngeyel. Bu, tak kandhani to. Sampeyan tak ya wis ngerti to. Kabar sing beredar akhir-akhir iki. Apa? Sopo meneh nek dudu Dian kae? Dian anake Edi sik butak kae po. Tukang reca. Hayo kae sing sok amit-amit sok ketap-ketop drongap-drongop. Yo budak gundul sok plonga-plongo kae. Aku iki yo kowe ngerti ora, Bu? Saiki sik Dian kae iki saiki berubah. Resik putih, cengkling yo. Enta. Kae iki yo ming paitan wedak 5 cm kok. Ayo Chloe, aku wae ya iso nek ming dipaiti wedak 5 cm. Ha ta. Mongko kowe biyen rak yo ngerti to, sik Dian kuwi rak biyen ki letek ledis nglengu wae to. Saiki dadi mulus. Menurutmu wajar ora nek kaya ngono kuwi? Nek ya ora wajar to. Apa iya, Bu? Alah, tak kandhani. Wingi kuwi lagi entas aku ki ketemu boncengan karo wong lanang lho, Bu. Lah kok mau sore mau sore ki boncengan karo wong lanang sing beda meneh coba. Nek kaya ngono ki apa jenenge wedok apik-apik? Sampean ki ora sok ngomongke sing ora-ora to. Engko nek omong sing ora bener ki dadi fitnah lho. Bu, kuwi sesuk mesakake sing dadi bojone to, Bu. Ayo ming entuk turahan to kuwi. Kuwi mesakake kuwi sesuk sing ngepek bojo ya Bu ya nek kaya carane kaya ngono kuwi. Kok gelem ya. Ayo kaya ngopo nek barange wis mlenyek. Ya ora ngono kuwi kok. Oh ya blenyak-blenyak ki piye? Ta Bu, udah digo gentenan. Nggowo ngokeh ki. Ayo, ajare satu untuk semua. Ya ta. Ada aku ya ora sudi ya Bu ya. Wah, sampean ki wis ora kalap. Apik kae rak ming jabane. Ya ta, Bu? Nek jerone iki wis dadal dua. Ya wis, heeh. Sesuk meneh ya. Aku nak tak terus-teruske lek omong karo jenengan nek dituruti tekan magrib ra ono tamate. Ayo sesuk terus ki ya. Aku ki mau mergo seliringan ki mau ki njur lambeku ki gatel kudu omong Bu. Nek ora tak curahkan apa sing ning isi atiku engko ndak dadi pikiran tekan ngomah. Ya wis, nuwun ya Bu. Ya wis ya Bu. Ya sesuk meneh disambung. Sesuk meneh ya. Hati-hati. Assalamualaikum. Piye Kang? Kok dengaren? Sehat. Piye? Ayo sehat ah. Mbak Yu ya sehat ah. Fikri.
Untuk Dian? Ya wes. Insya Allah engko aku tak ndono. Ayo engko. Ayo engko tak jake. Ya. Ya. Oke, ya matur nuwun ya. Waalaikumsalam. Sopo kok ganyi iki? Nyumbang Kok nyumbang? Kang Mardi. Arep mantu. Weh, Kang Mardi. Ayo. Sidane mantu. Mantu. Wah, melu seneng. Si kae Fikri. Fikri. Oh, sing bocahe ireng ketingking kae to? Iya, entuk si sapa kamu? Dian napa? Dian anake sapa ya? Dian anake Edi iku lho Ambrosius Edi Priyanto sing sok gawe reca kuwi lho. Hah? Di butak ketop-ketop kae to? Ayo plumpang-plompong kae, bapak kuwi bapake Dian iki kuwi. Aku sing arep besanan karo Kang Mardi. Mbok dieleke to, Pak. Dileke piye to? Aja karo sik Dian kuwi to. Wah, ya ngopo wong kowe sing jenenge jodoh pati rejeki kuwi kersane Gusti Allah kok ngono nglarang-larang. Nek iki penting kudu tak sampaikan nek iki. Piye to? Aku iki wingi iki bar ketemu Bu Tejo lho, Pak. Walah. Kok yo pas ngandake Dian kuwi. Ngopo Dian iki? Wes. Aku prihatin tenan aku. Kok prihatin piye to? Jek atase wong wedok Heeh. ning dinding ngalor ngidul ming dicangkingi wong lanang bonta-ganti yo lanang tuwa yo cah enom. Ah mbok ya sing dong kowe iki. Tenan. Dian iya to. Aja sing kuwi. Kon ganti Dian liyane aja sing kuwi. Iki informasi iki saka sapa? Mbok aja sok nampa informasi sing ora bener. Yantenmu iki gedhuren kok dadine ngendi-endi nyaut kok. Weh, lah winginan iki aku ki ketemu Bu Tejo ngerti ora? Bu Tejo, kok yo pas ngandake si Dian kuwi. Pokoke Dian kuwi iki wonge ora genah, wong wedok ora genah. Eman-eman entuk Fikri sing apike kaya ngono. Bocahe alus, menengan, manutan. Ojo kok ming entuk Dian kaya ngono, ming disetir ning ndi kuwi, diploroti bandane kuwi mingan. Apa yang kita bisa perbuat ngono lho. Loh, lah yo dielekke. Mumpung iki isih rapat, Pak. Isih iso diomongke. Aduh, Pak. Ngemano ponakanmu. Tenan, aja entuk Dian kuwi. Tenan, Pak. Dielekke to. Ayo coba engko tak omong karo Kang Mardi. Ya kuwi kudu bener lho kuwi. Ah iya nek iki yo cetha bener wis. Infone kudu valid. Iki wis dadi nganu ya wis dadi nyebar tekan ngendi-endi nek Dian kaya ngono patrape iki. Biyen ki melarat ora duwe apa-apa, saiki dadi dandanane apik banget. Raine kilong-kilong. Hah, nek ora gaweane ora bener ya ora. Masa kok yo mak bedunduk dadi sugih kaya ngono ki. Ora mungkin, Pak, nek ning gaweane ngopo kuwi mau. Coba iki saiki jam berapa iki? Ayo wis asar. Ya saiki ndono apa gawake apa? Ya, oh, anu, bebeke wingi sing saka Bu Tejo. Wih, enak banget kae. Kae nek dienggo oleh-oleh ya wangun lho, Pak. Wangun. Ya aja kabeh gawake siji apa loro wae sama. Pelit banget. Lho ora nek pecek iki enak ya terus jenek enak apa-apa sing enak tok kaya wong liya jenenge kan mangan apa, mbok teteknya itu dipakai. Wah, wis adus Pelit. gawake siji paling akeh loro. Wah, Wah, liyane kae aku ya butuh aku tak nutuke mangan roti dret yuk. Nah. Tak susul adus. Buh. Bar kowe adus aku. Ampun. Ya, kene. Mbak, Numpak apa iki mau diri? Pak Kol. Anak bojomu tunggang apa? Ah, numpak niki. Oh. Kole niki Oh, maksudnya. iya. Calon mantumu iki wong endi iki? Weh, aduh bocah iki jan prigel ndemenake gemati karo calon maratuwa. Walah, Amin walah. cah. Plon kali kono kok. Oh. Ayo. Dian. Oh, alah. Kuwi Dian anake Dek Edi sing rambute budak kae. Lah iya. Sing tukang gawe reca. Gawe reca ya.
Ya arep calon besanku iki rada plong-plong ning ya wonge ya kreatif kayak iki. Apa, Mbok? Tenanan lear besaran karo Dian kok. Lah iya to ya piye to? Wis ngerti tenan bocah kuwi sapa. Wis diitung bobot bibit Ah, kuwi bebete. penting lho. Ya Le. bobot iki ya Kang. lumayan kok wingi bar ditimbang iki jare sidak 5 ngono kok. Oh, bura domblok. Kakakmu kira berubah-berubah kan biyen iki. Nek nganu kuwi nganu Kang, dadi tok telesih tenan bocah kuwi piye soalé ana kabar sing ora penak bab calon mantumu. Belum. Kabar apa e? Ayo, engko pokoke kita ya kuwang. Ayo sesuk kowe ngerti dhewe aku nek aku sing ngomong. Ora kok sik. Kowe iki oleh-olehmu kek. Walah kok dadak engko Tak oleh-oleh. kempet tau. iya. Mulane kok rasane soyo-soyo anget bolang kempet. Iki Mbak Yu rasah repot-repot masak. Iki ming garek goreng lho. Wah, wingi. Aku wis dikelanke gori sih. Kuwi kang Udik kuwi tak gorengke. Wah, tuman. Apa iki? Ayo kuwi. Belum. Iki gambare apa? Bebek. Iki bebek enak banget lho. Lehmu tuku nang ndi? Bela, aku ki tuku nggone sapa? Butejo. Kowe ora ngerti kok. Apa? Lah iki nak usahane Dian karo Fikri. Dian calon mantuku kuwi to. Iya. Iki ki tenan apa piye? Iki ya iki usahane mantu Oh, apa? calon mantuku karo si Fikri iki Si ya iki. Dian kuwi usahane kok ngene iki? Dian wae lah. Bebek san kuwi. Iya. Dadi iki gaweane Gaweane Iya. Fikri karo Dian Oh, kuwi dadi usahane. Dian le wirawiri boncang-boncengan ki Bola ngeterke iya. iki po. mulakno. Terus nang warung-warung dititipke nang restoran nang Pyeongsan barang ngono. Le bonceng wong lanang gonta-ganti ki ngeterke iki ya. Oh, dadi kuwi sing mbok maksud kabar anu kuwi mau. Ah, aku kira yo ming dikandani. Ayo tak undangke bojahe kok apa piye? Nek ora percaya. Ya wis. Kuwi ning Ayo, wis aku ki rasa suara- dirembuk ngono kuwi. Oh, iya, Mulane iya. Kowe kuwi nek nampa berita aja ming watok. Lah, ya ngono. Antenmu iki geduren dadi apa-apa sluk-sluk-sluk. Jandian Lambemu kuwi. mbiyen kowe nek bayi ming ora disisoni susu, ning disisoni oli dadi lunyu. Plat-plat. Iki niki teteknya itu dipakai untuk menyaring Wes, berita rasa yang padu, benar. Rasa padu wis. Calon Fikri, Fikri. Dian. Dene ya. Iki lho. Iki ki enak tenan lho iki, Kang. Lekmu teko iki lho. Iki gaweane Dian karo Sik Fikri ki enak tenan kok iki pancen. Iki duwite balekno iki ayo wong bebekmu malah dituku. Iki kenalke. Weh, Eh. weh iki si Sik Dian iki. Diane iki. Oh. Ya iki calon ponakanmu. Piye? Iki sik jenenge Dian iki to, Kang. Balai. Tetep piateke piye? Ya ayu ya. Ora ning ayu tenan. Lah ya. Anu to nak apa jare sok wirawiri diterke wong lanang gonta-ganti iki. Aku kira ya ming luruske kok ngeterke iki ngono ta nak? Oh, alah ngeterke iki kok yo. No, iki nek dijogo. Rembuke wis cukup ta apa-apa wis dijlentrehke karo Kang Mardi perang kuwi. Ya wis pokoke ngono kuwi dijaga ponakanku dijaga ya nak ya pokoke wis diapik-apik ora ning anek iki tenan ponakanku sing tak tresnani dadi kowe jaga sing apik njur kowe Fikri wong tuwa kisane mung mengestoni donga sing paling apik dienggo kowe sak kloron muga-muga bahagia lahir batin ya ta Kang. Serak rapat RT. Iki ngapa cak susu-susu ki? Wong tuwa ki ngenahi wong kejangan piye kok. Digodhoke banyu. Oh, lagi wis gading wis kepethuk kabeh. Wis padha slamet, aku wis ngerti karepe Kang Mardi. Mengko apa tanggale pira dinane apa engko kowe cukup WA wae. Kae pari sing pananan kidul desa kae engko nggo nyukupke anakmu Fikri. Ya wis aku tak pamit. Ya, jalan pengestumu ya, Le ya. Ah, ya wis kok pamit ki Mbak Yu ya kan? Ya. Iki tak tinggal bae aku Lah, kebacut. iya, Mas, Kabeh. kabeh. Tak tinggal wae kok ora-ora. Heeh. Wis ya Kang? Ya, wes. Iya, Le. Iya, boleh. Ya, enak. Ya. Ayo. Ajak kaya napa ngono lho.
Mas, aku njaluk ngapura ya Mas tentang keputusanku iki. Ya aku ora ngabari karo sampean. Aku yo pengen omah-omah peduliane Mas. Sewajare aku yo wong wedok. Aku pengen duwe bojo. Aku yo pengen duwe anak. Kan ora mungkin to aku kok ngene iki sak teruse karo sampean. Matur nuwun yo Mas. Wis ngancani aku selama iki. Wis nyupport aku. Kowe ikhlas to Mas? Aku rapi rupa anakmu Fikri. Matur nuwun banget ya Mas ya. Aku pamit. Bacot entek oke.